dhewe duit sik wong loro. Iya to. Engko lek demite mlebu ning kowe apa ning aku ngono lho. Oh iya. Soale iki demite saking Amerika, Pak. Wah niki. Oh, Dadi dolar angel berarti. tambanane. Ade duit sik, ayo. Lah. Ayo padha jogete, yo. Siapa sing atraksi? Kowe atraksi, munggah jungkir balik. Hai. Hop. Ngesane cangkem mosok dipancang. Kowe iki iso menek apa ora? Ora iso aku ora tau penekan kok. Masalah ancik-ancik iya pundak mosok cangkem nggih pancatan. Lah sing nyantol kene lho Mas, cang ikine lunyu ae. Aku rasa menek lho aku. Ora iso. Musuh niken juk sore joto si musuh iki ditungkai. Lah ora iso menek. Lho wis ombo. Lo. Masa alah niken.